Seesuk kok wis rame-rame iki padha arep nang endi to? Iki lho Yu, padha arep budal posyandu. Ealah, posyandu kira penting yuk. Halah yu, aja ngono. Posyandu kuwi penting lho. Nang kono anakmu ditimbang, diukur lan dipantau gizine. Ibune ya iso konsultasi kesehatan barang yu. Wis to tenang, nang posyandu gawe senang. Kadang yo bisa oleh cemilan. Budal posyandu sawulan sepisan. Eling ya, anak sehat, ibu kuat, lan generasi dadi hebat. Posyandu, pos pelayanan terpadu. Salah sawijine program pemerintah babagan kesehatan sing dienekake tumrap masyarakat mligine para anak-anak, ibu hamil, lansia, lan sapiturute. Kagiatan-kagiatan sajroning posyandu kayata timbangan lan imunisasi. Posyandu maceme maneka werna. Ana posyandu ibu hamil, posyandu bayi, posyandu remaja, posyandu dewasa, lan posyandu lansia sing rutin ditindakake laras karo jadwal sing wis ditentokake. Woro-woro, posyandu dudu pilihan ning kebutuhan kanggo nimbang lan ngecek perkembangan. Aja nganti anak telat pertumbuhan. Dulur-dulur, aja lali yo. Ayo budal posyandu. Aja mung guyu-guyu. Iklan layan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.